Dr. Andes Haji Juliadi, Magister Agama, Jalasan Ibu Hajah Sukiyarti, SPD MPDI, Jalasan Kadang Besan, namung saged ngaturaken sugeng tindak, sugeng kundur, mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Semoga hadroh kita lajengaken. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'a bil aqdil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'a bil aqdil mubin wa arsalahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin alladhi ja'a bil aqdil mubin wa arsalahu لِلْعَالَمِينَ.
Ngaturaken agenging panuwun dumateng para bapak para ibu ingkang katemben rawuh wonten ing rikalenggan injing lan siang punika. Panjenipun Bapak Dr. Andes Haji Yuliati Magister Agama kalian Ibu Hajah Sugiyarti SPDI MPDI. Ngaturaken agenging panuwun dumateng para bapak para ibu ingkang titi wanci puniki sampun kersa minangkani panyuwunipun. Dene wonten ing rikalenggan injing lan siang puniki panjenipun Bapak Haji Yuliati angadani adicara tasyakuran ngunduh mantu. Adicara ngunduh mantu ing siang puniki minangka cihnaning raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih anggenipun kagungan kersa ngijabaken utawi amala krameaken putra pembajengipun anak Mas Muhammad Saifullah sarjana ekonomi kalian anak ajeng Aulia Arifatu Dinia sarjana ekonomi putra putrinipun Bapak Haji Mujadid soho Ibu Hajah Sohifah ingin mapan wonten ing Jalan Setia Bakti nomor gangsal Pekalongan Tlatah Jawa Tengah. Adicara ijab lan kabul sampun kaleksanan kanthi rancak sae mboten wonten alangan setunggal menapa. Sedaya kala wau mboten wonten sanes anamung donga pangestu panjenengan sami. Pun gasami sepisan malih dumateng para tamu Bapak Ibu ingkang katemben rawuh panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Yuliati Magister Agama ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun. Grup Hadroh Elhis saking Plosok Kuning kanthi pimpinan Bapak Ilham Kohari badhe caos pasugatan wonten ngarsa panjenengan sami. Sumangga. Salamun salam kamiskil hitam alaikum uhayba Oh, hey, the Banan Zakir.
السلام كمسك الحيطان سلام سلام كمسك الحيطان Grup Hadroh Elhis Porenggasami Grup Hadroh Elhis saking Ploso Kuning ingkang dipun pandegani pinanipun Bapak Ilham Kohari Elhis kanthi terjemahan atosipun suara yang merdu dumateng para bapak para ibu ingkang katemben rawuh panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Zuliadi Magister Agama sekalian dalasan panjenengan Bapak Haji Mujadid ugi sekalian sinartan putra penganten kekalih ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun awit rawuh panjenengan sami ingkang sampun kersa minangkani panyuwunipun Bapak Dr. Andes Haji Zuliadi Magister Agama sekalian wonten ing rikalenggan injing lan siang puniki panjenengan Bapak Haji Zuliadi ngadani adicara tasyakuran ngunduh mantu awit sampun kabul lan sampun kaleksanan rikala dinten Jumat kaler suryo 6 Mei 2016 wanci tabuh pitu enjang mapan wonten ing Jalan Setia Bakti nomor gangsal Pekalongan Tlatah Jawa Tengah sampun kaleksanan ijab lan kobel putra penganten kekalih jemeniko na ajeng aulia arifatudinia sarjana ekonomi kalian na amas Muhammad Saifullah sarjana ekonomi adicara dauping risang penganten lumampah kanthi sae rancak mboten wonten alangan setunggal menapa saya wau awit donga pangestu lan panjurung panjenengan sami kagem putra penganten kekalih Polenggasami mbok bilih mangke para bapak para ibu sampun paring donga pangestu kanthi ajawat asto kalajengaken lelenggahan sinartan ngerahapi pasugatan ingkang sampun jumawis lan ing mangke mbok bilih sampun cekap penyansami tasih kagungan adicara sanes lan kagungan sesanggeman panjenengan Bapak Haji Zuliadi namung saged ngaturaken matur nuwun sugeng tindak sugeng kundur mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih Hadroh Elhis sumangga kita midhangetaken Subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله